Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun da fa in qulta mongko lamun takon sapa sira afataqulu ana ta dawuh panjenengan Imam Ghazali anna hadhil adati setuhune ikilah pengadatan. Jadi al adati niku mahal nasab, alamat nasabe kasrah mergo jamak muannas salim. Anna hadhil adati setuhune ikilah pira-pira pengadatan allati ahdasa kang nyenyar-nyenyarake ha ing hadhil adat sapa as-sufiyatu wong sufi fi hayatihim ing dalam tingkae sufiyah wa nadzafatihim lan oleh bebersih sufiyah minal mahdzurati iku sangking barang kang haram awil mungkarati utawa barang mungkar. Nuwun sewu Imam Ghazali, napa jenengan ngarani haram utawa ngarani kemungkaran penggawean sing dilakoni karo wong sufi? Ya apa niki wau klambine bersih njungokno nggone panggonan sing wangunane piye ngene moh mergo kuwatir najis sak piturute pokoke ya wong sufi-sufi ya niku ngoten niku haram napa napa mboten ya ngoten maksude ngono. Fa aqulu mongko dawuh sapa ingsun khasa lillahi khasa moho suci lillahi kedui Allah utawa nggih niku khasa aduh banget lillahi kedui Allah. Khasa moho suci lillahi kedui Allah. An utlika ing yen to mutlakake sapa ingsun alqaula ing dawuh fihi ing dalam masalah hadhil adat min ghairi tafsilin saking tanpa tafsil. Nek kowe takok ngono ya sangat sangat napa ya jane sangat tidak baik kalau saya menjawab secara mutlak tanpa tafsil. Artinya jawabnya memang ditafsil. Nek eneng wong sing nggih ngoten niku wis metu widit sarunge kedemek wonge diumbah misale ngono utawa jadi bagaimana itu jawabnya dirinci. Maksudnya ya ya kena uga ngono iku dadi elek, kena uga dadi ra masalah. Delok-delok delok-delok wonge. Walakini tetapi nek utawi ingsun iku aku ludawu sapa ingsun inna hadzat tanzifa setuhune ikilah bebersih wa takallufan ngudi-ngudi wa idadal awani lan nyawisaken pira-pira wadah wal alati lan alat wasti'mala hilafil qadami lan nganggo nggih buntel sikil buntel dramaan niku nggih kaos kaos tang kaos kaki wal izaro anna hadhi tandifa wal izaro lan sarung al muqna akang den nggo kudungan apa bihi izar litafil gubari kanggo nolak bledug wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono tandif ila akhirih iku min hadhil asbabi saingkilah pira-pira sebab iku in waqa alamun tumibu apa anadru ningali ila zatiha maring zate tandif ala sabili tajarudi ngatasé dalan muhung fahiya mongko utawi tandih kuminal mubahati saing barang mubah. Kalau dipandang dari segi keasliannya, jadi ala sabili tajarudi niku dipandang dari segi zatnya, dari keasliannya ya memang barang mubah. Wong banda-bandane dhewe, awak-awake dhewe, sarung-sarunge dhewe, klambi-klambine dhewe, dinggo piye wae ya karep awake dhewe dan itu memang memang tidak ada larangan. Lho ngoten lho maksudnya. Wis ora patek iso maca kitab ekor ngumbah klambi ae nek mepe diwaduhno sangka bleduke ratan mari ngono disetliko. Ya boleh-boleh saja wong memang aslinya ya boleh. Maksudnya aslinya barang mubah, lho maksudnya. Waqat yaktarinu lan terkadang napa niki wau asyhadu anna Muhammad rasulullah la haula wa la quwwata illa billah aqwa mahawa jama'a wa atama sama'atul ardi wa
Waqat yaqtarinu lan terkadang bebarengan biha kelawan tandif niki wau apa ahwalun pira-pira keadaan wa niyatun lan pira-pira niat talhaqu kang tetemu apa ahwal ha ing tandif niki wau. Dan bahkan kadang-kadang niatnya baik. Tarotan ing dalam sujine ambalan bil ma'rufati kelawan barang bagus wa tarotan lan ing dalam sujine ambalan bin naki bil mungkarati kelawan barang mungkar. Maksudnya kadang-kadang dibarengi oleh keadaan hati lan niat yang kadang-kadang menuju apik, kadang-kadang menuju elek. Ya maksudnya sing menuju elek emang ya nggih ngoten niku. Ngarani nek wong sing sarunge elek saambune penguk niku salate berarti ra dadi. Ya berarti itu adalah dhewe sing koyo ngono kuwi, ngene kena dedeg lho komoh niku berarti malah dadi elek. Malah mengatakan orang lain koproh, najis, salatera jadi lo itu kan berarti aneh sing memang ya niatnya ya ya baik ya ya wes ora nyuudoni uang lo kata. Fa amma kaunuha mongko anapun utawi anane gini gila utan div nih gila. Si juwedinge utawa apa ne padasane tempat air ini gue betitit kese wapi sing kone gak ngunu diri gak sah. Fa amma kaunuha mung ana pun tapi tandif anane tandif ngunu ki mangi kumubahatan mubah fi nafsiya ing dalem zate tandif fala yakhfa mengko ora samar apa anna sahibaha setune wong kang anduweni ing tandif utawa wong kang nglakoni ing tandif iku mutasarrifun nasarapaken biha kelawan tandif niki wau fi malihi ing dalem bandane sohib wa badani hilan awa'i sohib wa siyabi hilan sandangannya sohib. Ya kadang-kadang ya, ya rapata iso ngaji ya ngibadai bloko ya maca Quran bloko ya gak fasih ini ya juban cek dirangkepi serban hijau ben kaya wong Arab terus lungguh namanya wong melarat ngoten iku ya rawan lungguh maksudnya wedine dingklek najis ya itu. Ya artinya secara keasliannya ya ya boleh-boleh saja seperti itu. Tapi nek atine niku ngremehna wong nggih malah dadi mungkar. Fa ya'alu mongko agawe sapa wong sapa sahib biha kelawan malihi ila akhirih ma ing bareng yuridu kang ngarepake sapa sahib. Ida lam yakun tatkalane ora tinemu fihi ing dalem ma apa idaatun niani akan bondo wa israfun lan israf wa amma masiruha anapun utawi dadine tandif mungkaron iku dadi kemungkaran fabi ayyaja'ala mongko kelawan yen to dadiake sapa sahib utawa sapa wong dalika ing mengkono-mengkono tandif aslat dini ing pokoke agama wa yufassiru lan nafsiri sapa sahibi kelawan fi'lu niki wau yaj'alu niku qaulahu ing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam buniyat dinu ala nadzaf buniyat den jenengaken apa dinu agama ala nadzaf ing ngatasé bebersih ngoten maksudé itu bisa menjadi suatu kemungkaran apabila dia mempunyai ideologi. Sing ideologine niku penggaweane dhek ngono kuwi niku didasari nganggo hadis buniyat dinu ala nadzofah. Buniyat dinu ala nadzofah. Agama ini didirikan atas bebersih. Nah padahal buniyat dinu ala nadzofah niku agama ini didirikan atas bebersih, ngersi iati lho ngono maksudnya. Karena kalau itu merupakan suatu ideologi sampai menungguin umpama mlebu jeding terus sarungnya didekat nang jupuk kono ora kok sarungnya didekat nang jeding kono mergo apa kuatir kecipratan sampai seperti itu terus dia membuat dasar buniyat dinu ala nadzofah niku malah jadi ideologi dan itu menjadi kemungkaran. Biyen ya wis neng sebagian kaum Syiah sing Syiah apa ngono sing kaum Khawarij sing
sing kawit apa anu ya sak kelompok niku ya yening. Wis saiki ya tidak begitu dianut orang. Cuma ya yening siji loro sing wong sing ya termasuk kena was-was bareng ngoten niku. Hatta yungkaro bihi alaman yatasahalu hingga hatta yungkaro hingga den ingkari bihi kelawan napa niki wau fi'luhu niki wau alaman ing atase wong yata hatta yungkiro hingga ngingkari sapa sohib bihi kelawan penggaweane iki mang alaman ing atase wong yatasahalu kang gegampang sapa manfi ing dalem masalah sesuci niki wau ngoten niku fihi litasahulil awalin hatta yungkiro bi alaman yatasahlu fi litasahulil awalin tasahulil awalin kaya oleh gegampang wong sing disik-disik au yakunu utawa ana apa alqasdu tujuane bi kelawan tandif niki wau iku tazyinu zahiri maes-maesi zahiril khalqi maring makhluk wa tahsinu ayakun alqasdu iku tazyina zahiri maes-maesi dhuhilil khalqi maring makhluk wa tahsina mauqi'i nazrihim lan bagusi panggonane ningaline khalqi. Artinya itu menjadi kemungkaran ketika memang niate ya memperhias zahir ben diarani kiai, ben diarani ulama, ben diarani wong suci. Ngono terus ya wong kae nek nyawang aku ben pantes wong pebudal jemane ya kudu ngene klambine nek klambine elek niku ngremehno Gusti Allah ngremehno Islam. Kalau memang sampai menjadi seperti itu ya itu kemungkaran namanya ngoten. Wong budal jemane klambine elek berarti ngremehno Gusti Allah ngremehno Islam. Kalau sampai seperti itu ideologinya itu menjadi kemungkaran. Fa inna zalika mongko setuhune mengkono-mengkono napa niki wau tazyin huwa ya zalik iku arya uriya almahdzuru kang den haramaken fayasiru mongko dadi apa zalik iku mungkaran-kemungkaran bihadzainil ikti fayasiru mongko dadi apa nggih zalik iku mungkaran-kemungkaran bihadzainil itibaru ini kelawan ikilah milang-milang loro ikilah sudut pandang sudut dua niki wau. Amma kaunuhu.